Pripun Cak? Biasa saestu Mas Kangko. Sing luar biasa napa Cak? Kanca-kanca Dwija Laras anggenipun makarya dalu punika hebat luar biasa. Sebabipun Awit napa wang kanca-kanca menika saestu seniman ingkang serba bisa. Bahkan nek kula mastani Dwija Laras menika salah setunggaling tolok ukur. Tolok ukur apa, Mas? Kerawitan seluruh Indonesia. Condong raos Mbah Narto. Titisane condong raos nggih niki. Hebat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Dwija Laras Indonesia. Ning di sawang nggih nom-nom nggih Cak. Nom-nom. Semangat-semangat. Sigrak-sigrak. Masalah nggih. Semangat. Pun kula pilih, ya kok kula niku pilih sing nom-nom. Tuwek sithik kula pateni dadi. Lah. Sing ngenong terus matane. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Muji syukur wonten ngersanipun Gusti Ingkang Maha Kuwasa, dat ingkang murbengrat dalu punika panjenengan lan kula saged kempal manunggal wonten ing desa Butuh dalam rangka bersih dusun utawa metri desa. Nggih, nggih. Wah, patut diacungi jempol untuk kekompakan dan keguyupannya warga masyarakat Butuh antara atasan dan bawahan hebat luar biasa. Nggih, nggih. Masyarakat tanpa ada gotong royong guyub rukun tidak bisa terlaksana adicara bengi iki ya, Cak. Tanpa adanya kekompakan, tanpa adanya guyub rukun, persatuan dan kesatuan dijaga, mokal acara sing hebat ngoten nika terlaksana. Betul. Butuh niku luar biasa, Mas. Nggih. Kepala desanipun Sinten? Bapak Agus Haryono. Iya, iya, iya. Terdiri dari 2 dusun, 2 RW, 17 RT, jumlah penduduk 3.100, rondone 210. Wah. Rondone oke. Nggih niki Mas. Sampeyan ki wong Ngawi kok tekan kene lagi anu kok ya wis apal rondo. Karena survei. Survei. Orang itu harus survei bagaimana situasi dan kondisi desa Butuh ini. Ternyata suasananya hebat. Warga masyarakat desa Butuh itu cinta terhadap persatuan dan kesatuan, ora ana gegeran, ora ana tukaran. Beda karo daerah liya. Ngono. Daerah liya karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret. Saking sereke. Saking serek iri ta kowe. Iri tapi warga masyarakat mriki hebat. Patut untuk diacungi jempol. Untuk percontohan. Percontohan. Walah tur jenengan pirsani. Warga masyarakat sing lenggah ketiwal napa menika ketingal miyayeni ngoten lho. Oh, miyayeni. Ketingal miyayeni katite anggenipun ngagem busana. Lho. Ngagem jas, ndamel kopiah, wonten sing ndamel batik, ndamel songkok, ndamel jilbab. Napa menika mibawani miyayeni ngoten lho Mas. Panci menika menganut prinsip dari para pinisepuh bilih ajining diri menika saka lati, ajining raga saka busana. Cocok napa mboten? Bener, leres. Alah. Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Cocok kalih pendapat kula berarti sampean. Nggih. Lah nek menurut pendapatmu, pentol korek kok malah meneng ae iki lho. Tak kira lali. Lali apa? Lali nek nggawa aku. Ora maksudku ki ya gayung bersambut nek wis aku ngomong ki njut kowe aja meneng ae ya melu omong. Lah mau jarene getir gak getir. Lah salahe ra ndang tir. Wong kok iso iki lho aku kan wis wawan pangandikan karo Mas Kangko. Masyarakat Butuh sing hebat luar biasa ini patut untuk percontohan. Ngadi sarira ngadi busanane hebat sebab tahu bahwa ning ajine diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana. Paham dengan filsafat itu. Ajining raga saka busana. Sapi ki ra klambenan ya larang. Kok ajining raga saka busana. Gitu, Pak. Sapi niku sampai 20 juta, 50 juta, 250 juta ya enten. Oh. Kayak ora klamben. Berarti nek ajining raga saka busana kuwi ora pas. Ya ora pas. Ya aja mbok bedake, ya kudu dibedakne to aja mbok padakne antarane menungso karo kewan. Ning asline padha. Ya beda to Mas wong kewan karo menungso kok padha ki lho. Beda.
Padha. Lah kok iso padha? Sampeyan ngerti kelinci? Ngerti. Panganane apa? Wortel. Mula mripate sehat, matane sehat. Wong ke pengen sehat ya butuh vitamin A. Didapat dari wortel. Mula renek kelinci kok minus renek. Sehat kabeh padha manusia karo nan kewan iki meh padha. Oh ben ramin mripate kudu mangan padha-padha lek wortel. Nggih. Ngono lho, Pak. Dadi ngono ya kuwi. Padha ya dadi ya. Ya padha. Lah tapi nek apa kuwi jenenge macan karo singa? Ya, Pak. Kae kan apa ki hewan yang ada di hutan juga. Iya. Dek kan panganane apa? Daging. Lho, panganane daging, nyatane ya sehat, nyatane ya kuat. Itulah lho. Hewan itu penting banget dengan situasi alam dan kondisi alam yang di sekitarnya bisa dimanfaatkan. Lah nek wong mangan daging? Wong mangan daging jelas stroke toh nggih ya, apa? Kolesterol. Kolesterol akhirnya kemana lagi? Kakean mangan daging, kolesterol akhirnya stroke. Lah iki lho sampean sing gak teliti ning kene. Apa? Singa macan kae wis stroke suwe, Mas. Lho, kae kakean daging, kolesterol tinggi. Lah singa macan sehate kaya ngono kok mbok anggap stroke lho. Kae stroke mlakune wis brangkang. Kae wis parah. Dadi aku kumpul singa wis enek 7 tahun. Ngeten iki. Saiki wis Mas Kakak. Saiki wis bisa. Wis suwi ya. Kita ket 2006 lek kumpul singa ya. Dengan pirsa piyambak ta. Wah, wong niku kualitas dalam berbicara itu bisa dilihat dari bagaimana cara berkomunikasi. Ah iya bener. Wong nek omongane kados ngeten iki lak tegese mencla-mencli omongan sing ora bener to. Menandakan bahwa kamu itu sumber daya manusia, intelektualitasnya itu rendah, skill tidak menguasai. Mulane wong saiki nuwun sewu lho Mas Kang. Pripun? Nek kepengin sukses apa Kang Ginayuh bakal jumbuh, Kang Jinangka bakal sumedya. Kuwi mbutuhke wong pinter. Wong pinter. Cerdas Mas saiki iki sing dibutuhke iki wong pinter, ora ngawur kaya kowe ngono macan stroke. Aku iki ngomong berdasarkan apa yang ada, Mas. Lah kok iso ki sing dibutuhne iki tetep ora wong pinter. Lho malah bantah. Malah bantah. Ini berdasarkan survei. Survei apa? Lho, yang paling dibutuhkan ki wong sugih. Jenengan saged wayangan teng mriki dibayar mboten? Dibayar. Iso mbayar ki mergo sugih. Nek gur pinter tok arep dibayari apa sampean? Mula matur nuwun kagem Pak Joko. Pak Joko Marsila. Nggih lho. Lho, iki wong sugih. Muga-muga sedaya kula dongake sugih Allahumma. Lho, penting sugih. Berarti kan butuh sugih, Mas. Berarti cerdas, pinter ki ora penting. Pinter berarti ora penting. Luwih pinter sugih, apa ki luwih penting sugih? Sugih no. Wah maneh, muga-muga sedaya kula dongaaken pinter. Blas, kene apa ora patek butuh pinter. Ya ngene sithik sing amin. Ya sithik mugi-mugi sedaya sugih. Nah, iki wis pengen sugih kabeh. Ngono lho. Loh, maksudku nek dengan pinter, ngene Pak. Dengan pinter ki akhirnya iso golek gawean sing tepak, akhirnya malah dadi sugih. Wah, kuwi pirang taun ae men iso pinter ki lho. Tanggaku sekolah suwi ora munggah-munggah lho. Urung sugih ngantek seprene. Maksudku wong sugih niku nek bodho, nek ora pinter, kan dadi pangane wong pinter, diapusi karo wong sing pinter. Lho, ora masalah, los Mas. Aku diapusi saiki sesuk jek sugih. Wong sugih kok. Los apusono. Rutin sedina ping 3 ora masalah. Sing penting duwite isik, duwite akeh, tetep sugih. Dadi diapusi wong pinter gak masalah. Gak masalah. Wong sugih kok. Wong kuwi nek nuwun sewu tetep kula bantah. Tetep dibantah. Wong kuwi nek pinter, SDM-nya tinggi, kuwi iso dadi minimal ya iso dadi kepala desa. Ana sing iso dadi bupati. Nek pinter dalam dunia kesehatan, akhirnya iso dadi dokter. Kowe dokter ki butuhne wong pinter. Alah iki lek kerja ya. Iya. Lah nek wong sugih ra butuh kerja, Mas. Ora usah dadi dokter, ora usah dadi bupati, sing penting wis sugih. Lagian sampean ngomong dokter kok pinter-pinter konti. Dokter kalau aku ki sik aji aku lho, Mas. Dokter ki mergawe. Mas, kowe aja kelincipen lho ya. Aja kelincipen lho.
Siji kowe ngomong agama, loro ngomong negara, telu ngomong profesi seseorang. Kuwi nek kurang bejane iso mlebu hukuman lho. Loh, dokter itu nggih to profesi yang hebat lho. Membutuhkan orang cerdas mergo sekolahe wae suwi, bayare ya larang. Lah salahe bayar larang sekolah suwi. Wong dokter apa meneh dokter gigi. Dokter gigi karo awake dhewe dagelan ngene iki. Isih aji dagelan, Mas. Lah kok iso ngomong aji dagelan? Lah aku kerja nganggo lambeku dhewe, dokter kerja nganggo cangkeme wong. Iya toh, sebelah mana sik tok aku. Heeh. Wong aku lagi bar geger karo dokter kok ciri cerdas. Lho, wong dokter kok mbok gaderi, dokter kok mbok jak padu ki sing kliru mesti awakmu kowe. Aku ulan Desember iki, lara ping 3. Aku periksa nggone dokter. Kita buktekno omongane sampean. Nek dokter dhewe iki asline gak pinter. Lho, pinter, Mas. Ora iso. Ini Bapak mohon maaf seneng makan kambing ya? Seneng Pak, itu kesenangan saya sate, gulai, kambing. Jangan Pak ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Bener Mas, kambing itu mengandung kolesterol. Iki keluarganya dokter kita ya. Ngeyel sampean. Mas yo aku sekolahku gak dhuwur, Mas yo pendidikanku pas-pasan. Aku yo paham nek kambing kuwi mengandung kolesterol. Takono para tamu wong sak mbutuh iki lho. Apa? Lho, kambing kuwi mengandung cempe. Kambing kok mengandung kolesterol? Iya. Mas, iki di hadapan para priagung luhur lho. Piyai-piyai sing hebat lho. Omongan aja terus kowe ntrikal kowe ngentahi lho. Lho, iki omongane dokter lho, Mas. Jarine kambing mengandung kolesterol. Kambing mengandung cempe. Mula nak lahir terus anake larang ana sing wedok kae cempe, Mas. Ora kolesterol metu kolesterole ora. Ngono lho. Kita buktekno bahwa dokter kuwi urung karuan cerdas. Kuwi aku sik dikenekne lho, Mas. Dikapakne? Ini ndak apa-apa, Pak. Ini saya kasih obat saja, Bapak dirawat jalan. Lah, nyapa kok gak dipadakno karo pasien liyane. Pasien liyane dirawat penak, lah aku kok dirawat nang dalan. Lah engko yo nek renek truk. Nek kendaraan aku ora bongko. Ya pikire, maksudnya dirawat jalan iki maksudnya nek ngrawat karo mlaku ngono lho. Lah apa ya iso? Wong masang infus saya karo lungguh ora angel lho. Kok karo mlaku itu lho piye nak ngrawat? Maksudnya rawat jalan iki kowe ora nginep. Lah nak nginep iki nggone keluargaku to. Oh dokter aku ya ora kenal belas kok nginep nyapa. Pripun to Mas Angkon iki? Kowe iki lho gak oleh nginep ngono lho maksude. Lho dokter yo ngeyel ngene iki. Yo mecicil ngene iki. Oh suwe-suwe tak idoni. Lah dokter terakhir yo ngono, tak idoni. Oh, aku arep didoni dokter. Wah, ngene kok jere akademis. Wong berpendidikan kok ngidoni. Lah omonganmu ki selalu ntrekal lho, ora pas lho kowe iki nek dijak omong-omongan ki. Lho, aku ki pas lho, Mas. Aku yo omong apa adanya, ngono lho. Wong dokter wae sekolahe dhuwur, bayare larang kok isih mbok paido ki lho. Sekolah dhuwur awar bledek kono. Tegese sekolah dhuwur ki kok ora manggok neng dhuwur ngono ora ya ampun wong gedeng tak tono tenan kowe kok. Lah dokter terakhir ya tak tono. Aku terus gak sida preksa. Aku ngalih dokter kewan pinter. Lah lho ya ora to kok dokter kewan kok pinter. Pinter. Sing pinter ki dokter spesialis paru-paru, ora pinter dokter spesialis jantung. Oh, pinter dokter kewan. Dokter umum. Ah, gak iso. Lah kok pinter dokter kewan? Dokter kewan kae pasien teko tanpa ditakoki langsung disuntik, mulih kok. Kowe tumon pamane sapi teko lara apa pi? Ya ora enak wis langsung suntik ngono. Ini menunjukkan bahwa dokter itu IQ tinggi Pak Dok. Wis ora wedi kliru aku. Gitu ya. Saya tadi. Ya. Ora dodok. Aku mal nika saiki kalih kampret. Hus, sampe ta? Iya, aku bareng awar kowe malah goblok to aku iki. Pancen ketien iki goblok cuma hari ini aku berhasil membuktikan ngono lho. Tapi ya nuwun sewu, nek dokter kewan iki tetep JAJ dokter umum. Lho kok dokter umum? Nah, dokter umum iso skandal karo pasiene. Tumon kowe dokter kewan terus gendaki pasiene. Ya ora iso wedhus.
Lah iya mulane kan Aji dokter umum. Mulane to tembung seklimah. Wong ngomong ki kudu sing sarwa ngati-ngati. Awake dhewe ki nang endi to? Jawa Tengah. Sopan santun tata krama uda negara kudu digawa adat ketimuran. Nggih, tur dilenggahi Gusti Pangeran Harya Benawa. Kyai Kraton. Kraton mulane tembung sak tembung iki kudu sing sarwa ngati-ngati. Mula saka kuwi ayo coba awakmu maju. Mewakili saka Jawa Timur sambutan kanggem para warga ingkang kepareng lenggah wonten ing dalu punika. Monggo, monggo. Ha, kenalan apa piye muka dimae piye? Lah, alah. Ya ngono kuwi doktere, mang ya ngono kuwi. Plentas-plentus. Bismillahirrahmanirrahim. Lah dalah. Mek, kanggo kuwi berarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane sego wedi. Sego wedi no. Lah iya. Sound sisteme apik apa ya? Lah iya, wong sak pentil padahal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Met, dagelan lho awakmu ki, dagelan. Awakmu ki dagelan. Alhamdulillah. Dagelan. Jajal muka dimah Kodimah akeh para alim ulama, para kiai pini sepuh, gudange para alim ulama. Ayo muka dimah sing apik. Yen ngapunten Gusti menawa. Benawa. So menawa. Gusti menawa. Kuwi ngono Gusti Denawa. Buta. Ora dilengke. Malam ini Goblok. Sing arani awan ya sapa nek lampune peteng niki berarti malam. Wah, ora. saya di sini Sing arani ning alun-alun ya sapa? Iki ning butuh ra sambo omongi kabeh wis paham. saya di mana? Kok tak tapuk. Ora tau nek benere. Nah anu mbok jak. So, aku tak mukodimah. Ya Mas, ya. Para bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat butuh ingkang kula hormati, dalu punika enten napa to? Iya tapi kok iso To menengo, aku tak Iya. sambutan. Iya, sorry. Dalu punika enten napa to? Enten wayang. Nah, wayang menika nggih menika dalam acara apa Mas Ki? Mbah kok. Mau takon. Adicara cekap napa niki Pak? Bersih desa. Bersih desa. Mila wonten nggih menika apa kuwi? Alah. Bersih desa. Bersih desa. Monggo resik desanipun nggih resik lahir utawi batinipun. Mulai apik. Ingkang kaping kalihipun wonten tembung Anandawatu minal iman. Weh. Ingkang Apa kuwi artine? Artine apa? Sing tak pikir. Iya. Nan berat. Anandawatu minal iman nika kebersihan sebagian dari iman. Wah, bener. Mila kedahipun desa Buton niki resik monggo kita dol. Kok resik kok didol iki lho. Monggo sami-sami resik desa. Ingkang reget-reget monggo sedaya dipun resiki. Ngono lho, sampah-sampah yang menumpuk. Lah, Nek resik-resik iki nyopo nanggap wayang barang. Ndeng nyapune resik to Mas. lho, maksudnya iki resik desa iki ora trimo mong resik lahire, tapi juga resik batine. Secara tata lahir iki pagelaran wayang, tapi asline kan tirakatan. Nyuwun ngersaning Gusti. Gusti sapa no? Gusti Benawa. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh iya Mas. Ngono lho nyuwun supaya warga masyarakat iki bisa ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi kabeh masyarakate sehat wal afiat, akeh rezekine Allahumma. Amin. Ora paham kok Mas Jak omong-omongan rembukane nek karo wong ora dong ya ngono kuwi kowe iki. Ya pancen kelemahan kula niku nak sambutan, Pak. Dadi jane teng jero numpun kula atur. Tapi teng jaba bareng ngertos kok bak enten penonton. Ni nervous ngoten lho. Tegang ngoten.
Ah wong awakmu ki rene iki diundang kuwi di samping kon menghibur siji, loro kon ndonga. Wong ndonga utawa wong ngibur kok iso nervous kok tegang iki lho. Lah ndonga nyapa nanggap dagelan? Lah nanggap kiai. Wong ndonga kuwi ora mung kiai, sapa Ora wae kudu. diwenangake ndonga. Lah nek teng mriki nika jelas tujuane menghibur. Ngono. Lah ya menghibur terus ditambahi setitik donga rakit tak mung setitik ana hiburane. Lah nggih. Mula aku tak menghibur. Ya menghibur. MC ini biasanya aku di MC ini. Oh iya. Kowe arek apa arek dadi? Nyanyi enek musike kok. Arek nyanyi, apa arek joget, apa arek apa? Sulap, Mas. Sulap. Iso tenan kowe sulap. Sulap bisa, Mas. Apa ae contone nyulap apa? Duit 500 iso dadi 1 juta. Weh, hebat iki berarti. Duit sampean gerne. Kaya penggandaan uang kaya ning Lumajang. Dimas Kanjeng toat pribadi ya iki lho. Bisa kowe ternyata duit 500 Bisa dadi 1 juta. wah hebat Mas, hebat. Bisa dibuktikan. Carane piye kuwi? Tombok togel. Bisa luwih Tombok apa? togel. Pak polisi. Guyon kancane kok arep di Ya viral par hadirin tarmur dararar. Biasane sone perang ngono ta? Pak ngono to. Contohna to, Mek. Contohna to, MC sing apik iki piye? Tau dadi MC. Assalamualaikum. Padha ngono kok. Nganggo son elek. Iso apik kok. Son sing apik. Oke, baik saudaraku semuanya. Weh, Supaya malam hari ini butuh benar-benar bergoyang. Butuh benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis kondangnya dari guyune iki lho kakean. Guyune aja akeh-akeh. Sithik ae ngono lho. Oh. Goblok rontok. Apa-apa nek kakean ki ora apik. Guyune sithik. Guyune sithik ae. Baik saudaraku semuanya. Supaya butuh malam hari ini benar-benar berdendang. Supaya butuh benar-benar bergoyang. Tak panggilin salah satu artis kondang. Apa-apa. Iki kok iso. Ganteng-ganteng abape kaya sapi dek. Mbok sikat. Maksudnya ya guyune sing sak perlu ae lho, sak dermo ae. Sedengan lah. Sedengan. Oke, baik saudaraku semuanya. Suarane gawedi. Ada salah satu artis kondangnya dari Jawa Timur Indonesia. Tak panggilin ada siapa dia? Tentunya malam hari ini spesial untuk menghibur masyarakat butuh semuanya. Paham iku lho. Wis paham ya? Paham. Loh. Kowe iki arep nyapa? Lah Kok masa paham? penyanyi kok siar-siaran dhewe nyanyi-nyanyi. Ya ora dhewe. apa-apa ta, kowe iki ya ngerangkep MC, ngerangkep penyanyi. Oke, baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, tentunya sudah tidak asing lagi. Siapakah dia artis yang satu ini? Mas Komet bertanding 2 kali kalah 40 kali ya dari sudut biru. Inilah dia Johnny Hunter ya. Iki petinju apa penyanyi? Lah dadi apa ta gitu? Penyanyi. Penyanyi ya, Mas Komet adalah seorang penyanyi yang serba bisa. Sering sekali diundang untuk mengisi acara di kabupaten. Kemarin mengisi acara di Kabupaten Semarang, malam hari ini di Kabupaten Boyolali, dan besok akan dipanggil untuk menghadap Tuhan Yang Maha Esa. Sik repot saya. Inilah dia Mas Komet. Keteruan lho, Dek. Komete kok kuwi. Kuncine apa? Kuncine. Kuncine apa? Saya minta gigi. Apa? Nek lagune cara lagu-lagu gelandangan kuncine ning apa? G. Roma. Roma Irama ta? Iya. G bisa. Bisa apa? Sakit rindu, Sakit rindu ki C minor bisa. seminar bisa. Nek bojo galak kuncine. Kuncine sabar. Gelandangan kuncine apa? G. Gelandangan? G. G nek apa kuwi sakit rindu, G A minor iso, C iso. kerinduan. Kuwi G. Nek bojo galak kuncine. Sabar. Ora G ora C to. Gak. Bojo galak, bojoku dhewe galak aku harus sabar. Apa lagune apa? Sebuah lagu kali ini spesial untuk butuh tentunya. G Mas G.
Lagu dari Bang Haji ya tentunya ya. Karena Irama. ini yang hadir ini banyak sekali ada yang bapak-bapak, para bini sepuh, kawula muda, tentunya Iya. kamu harus menyesuaikan. Juga dari konco-konco Semar, seniman wonten ing Boyolali. Nah, juga rawuh. Nggih. Balonku ada 5 balonku baru warna Kayak Roma Mas Abi. Musik tipis, Mas. Musik tipis. hijauku ning kelabu Roma asli Roma. merahmu dadan biru meletus balon hijau hadar Roma ya. Hadar. halo Roma Irama Iki meletusnya mau kan juga ya lagu balonku toh, lagu anak-anak. Ah. Tapi dengan versi siapa ki mau? Roma Irama. Roma Irama. Kuwi nek kanggo pecinta dangdut, masyarakat paham. Tapi kan juga ada Bapak Ibu itu juga pecinta lagu-lagu pop. Oh, Apa ya iso nek balonku cara pop? bisa versi pop lama Sapa kuwi? Ebit GAD Abid ki adik kok ya D iso. Mas. Balonku ada 5 rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau rati Dore, sing balenan gak pas gon. Se. Terus balon ijo mang lho pas gon dore mang lho kok gak jelas ki lho. Lah iya. Pas gon dore. sampean Sing dinteni sakmene kae iki dore kuwi lho. Dore kuwi sing dinteni. Malah terus pelon iki dore iki dinteni. Ebit iki ayo. versi pop toh Iya. lho lah ya pop ya ngono Piye mau? balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus Cukup, Pak, cukup lho, Pak. hatiku sangat kacau balonku kini tinggal 4 Tapi dor nek? dar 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 Kaget ora kaget. Dor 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 dor. Tidurane ra kalingkungan. dar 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 Dor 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 dor. Ora kaget blas dore. pancene nek Ebit Gade ramali Ya nuwun sewu versi Roma Raja Dangdut. aku kaya ngono lho Pak Iya. Pop versi Ebit Ade Iya. sudah. Awakmu kan kudune paham. Paham. Nderekne sapa Mas Kanko. Pak Kangko masuk lali ya. Neng Jawa Tengah ana seperangkat alat salat Gamelan. gamelan, seperangkat alat gamelan sing Gamelan. ditabuh kudune awakmu ya bisa ebit apa kuwi balonku cara gamelan, cara langgam. Langgam. Iya, bisa. Belok. Angel iki angel lho Pak. Angel iki. Angel iki. Langgam yen ing Tawang Mas. Piye nyesal? Balonku ada 5 wong ayu rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu nimas merah muda dan biru Ket iki pancen. meletus balon hijau Dor. kaya nyenyek ya Mas. Dore kok ora ngegeti blas Dore lho. kok ora kaget blas lho modelmu dore kok kaya ngenyek ngono ta. Wong langgam ora le ngageti wong. Meletus balon hijau. Hatiku sangat balonku kini tinggal 4 sayang dan ku pegang
erat erat no rat erat erat no ora erat no ora erat erat wong kok isa Apik-apik. banyak potensi yang digali oleh Mas Komet. Iya, iya. Mboten namung menika lho, Mas. Enek sing diisani meneh. Lah dalu punika kangge nuwun sewu. Ah. Mas Komet mboten piyambak Nggih. kang garwa dipun le. Oh ngono. Mbok aja Sing ndi ta? Garwane sing ndi to Cak Dol? Bojomu ki lho kersban masyarakat buta ki ngerti sapa ya Mas Komet kae. Heeh. Saka ngendi wis rabi apa urung ben pirsa lah nggih ta. Nggih, Ayo nggih. endi coba garwane dicarine ayo coba. kok Ya aja isin. Pak Yuda Wong ben pirsa. kok Aja nganti isin. Masyarakat ben pirsa. aku izin Wong karo bojone dhewe kok isin. izin aku dhisik bingung kok Lah kok angger pedhot wong-wong iki putrane Mas Komet anakku loro lanang-lanang Heeh. kok ganteng-ganteng jane kok sampean batinku Heeh. aku dhewe gumun aku kok iso ganteng-ganteng aku kamangka aku jarang nang omah lho Mas tanggoku kadek ganteng-ganteng lho berarti lho. Nggih to, berarti iki berarti ra masalah aku kan gak kerja ya ta wis lho gak kerja kok bangga iki lho. tapi wis di anak ya ra Oh ya ora ngono kok iso ayo ditimbali rene to garwane kok. tak timbali Iya. sapa ya Bojomu sing ndi? Di antara iki ki lho sing ndi? aku to Heeh, Milya. Heh? Oh alah kuwi to bojone kuwi to biru ki to. sing nganggo seragam bidul Oh, alah pantes kok beda karo Tak, warangana liyane. Iya Ah, ah. delok nek. engko Lho iki lho Iki metane. lho. Iki lho kebablasan. Iso. meneng ae Turuk turuk. Kebiar kebiur. Biar. Tak nganggo ora. Gendong. Ah, jane. Tuk. Kok ketok isin karo bojomu ngapa? Kok isin karo bojomu? Ora izin. Maksud iki ngene lho. Kok isin karo bojomu? Wong jenenge keluarga ki supaya harmonis ke kepiye? Mbok nyontoh Mas Kangko, angger makarya mesti garwane ya mesti nderek. Oh nggih, nggih. Kuwi dicontoh. Dicontoh. Kok terus malah isin? Bareng bojo melu kok malah isin. Ngene omong. Hatiku keronto-ronto Mas sampean isin karo bojo aku. Katene perang-perang dino ki bojoku atine rene. Nah, Iki nak wong sithik rada unjuk. Ati kene lho, ati kok Lho kene. ngerti mbok gendong kok kono mbok kene mbok jelokno. Blek ngene. akhirnya Hatiku terus mudhun. blek. Mosok ngono tok ngalep posisi. Awak jenenge wong agresif. Ngene lho diajeng, sampean nang tengah supaya masyarakat butuh Jawa Tengah ki ngerti ndi to, Bu? Kene lho, Wah, lagi remote nanti to iki. Lho kok malah ngenyek. Wong ayune kaya ngene kok nganggo remote iki mbak anggap boneka ngono apa piye? Biyen ayu. Tak kira gede dhuwur. Lah yen urung nyinden Joko konter ta biyen. Konter HP. Konter HP. Bareng tak dadeni tak jalan-jalan lah kok sagel lah ngono. Lah iki ndek anak bes jan to wilik cilik Mas. Ra iya malah menakne sampean to. Enak piye to? Lha aku nak dolan nang guritan, guri omah ke dientekno garangan malah. Kok padha kepiye? Mosok anak ngantek dipangan garangan iki. Lah darani pitik Lah anakmu ki pira? Awakmu patutan karo bojomu sing iki duwe anak pira? papat. Ya dadi wong kabeh ya. Gak sing loro sik kethek Mas. Enggak karepmu ki wis mentas kabeh ngono lho. Apa adus? Wong ora adus kok. Mesti wis sukses. Berarti nggih ya nuwun sewu. Nggih. Ternyata rumah tangga ya sukses putrane papat. Ah. Kula niku enten lho teng daerah nggen kula niku wis omah-omah suwene 15 tahun, Mas. Nah, Urung keturutan kagungan putra. Nek mbok menawa kowe duwe resep, Nah, iki kebetulan sampean takon karo pasangan yang pas. tanggoku ke 15 tahun urung duwe anak lho, Mas. Kok nang nggonku Mas, ku ora cepet.
Maksudnya? Alah telung dino lah dadi. Kuwi gampang. Carane Mas. Resepnya ada 2. Siji medis, loro alternatif. Iki tak praktek. Sing medis iso konsultasi ning dokter kandungan. Iya. Sing nomor loro Alternatif. piye nek alternatif? Diurutno. Oh dipijetke. Aja. Refleksi Ora usah. tusuk jarum. Alah lara kabeh malah. Lah diurutke ben meteng ki piye? Diurutne aku sih, pedalange sih, terus yoga-yoga. Nepaki. Terus dadi bojomu iki mbok gilirno ngono. Kira apa-apa penting di anak-anak adalah penguat rumah tangga. Ngono lho. Oh berarti irunge saka Cina, terus pipine saka Australia, bathuke saka Vietnam, itulah wajah KTT non blok. Aja macem-macem nang Ini kene tadi ana pun sewu mantanku. Mas Kangko. Apa? Panjenenganipun Bapak Joko Marsilor Sarjana Hukum Nggih. ngersakaken pramen ketoprak. Leres. Kuman kalian Mbak Eni. Ayo kali Mbak kula. diaturke pramen ketoprak gawe lakon sing nuansanya percintaan tapi juga ada cerita kepahlawanan. Apa kuwi Mas? Sido Pakso utawa Sri Tanjung. Wah, Cocok nggih? dapukane apa? Lan sapa? Nggih, sampean nek potongan kados ngeten iki, Aku apa, Mas? piyayine lencir kuning dedeg pideksa tur nggih merakati. Jelas pantese dapuk Serigala. Serigala. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Nggih kersane kula anu siarke nggih. Monggo. Tuduk tuduk. Wilujeng Talu, wilujeng pepanggian kalian seni tutur tradisional ketoprak Dwijo Laras. Sangat kelenggan dalu mangki kepareng hamba barlampan kanthi ira-iraan Sri Tanjung. Dening para paraga ingkang hangaya jejiban ing kelenggan dalu mangki. Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Eni Sulestyo Budi Ningsih Rahayuwati. Kaya gogon malah ngene. Lah piye to? Lengene agak ngeten ta. Wes. Patih Sido Pakso. Dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Saking mentok. Ini Mas Maju bisa. Sila Hadi Kromo. Dalu mangke dapuk dening Ki Anom Dwijo Kako. Sila Hadi Kromo. Piye melak ta? Kenek dapuan elek-elek. Mas Komet. Dalu mangke kadapuk dados singa. Kolesterol Mas. Patih Sido Pakso sagung para tamu kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sami ngantos purnaning adicara nuwun nuwun. Kowe kuwi lho, payahmu iki lho iki Sido Pakso karo anu kowe pamit arep ngupadi tumbaling praja. Mas telung pelung gumbala pitung Sik gulung. sik sik. Iki lho pilare ora dibuka kok iso mbok. Oh iya lah. Kerekane. Tutupan. Action. Sari-sari. Talek kancane. Aku ngomong apa? Aku ngomong ora tau ngoprak. Iki mau jare Bos karo sinuwun Sila Hadi Sik to Kromo. Mas Yuda iki Nggih. mau jare singa. Sido Pakso, Mbak. Oh, sidane Sido Pakso. Sido Pakso. Bakso gelem Nggih. ora. Tapi kadang ya singa. Sri Tanjung. Kang Mas.
garwaku wong ayu. Kados pundi Bathang Mas? Kakang Mas kok Bathang Mas? Ababmu ampun kaya Bathang. Berang-berang dino ki pancen iso. Wong ayu. Injih Kang Mas. Abot rabot tega ra tega ki aku kudu kandha marang sliramu. Panjenengan badhe ngendika menapa Kang Mas? Aku arep transmigrasi. Kok transmigrasi iki lho. Upati tumbaling praja. Aku mengko takon nyatetno to. Anak toprak ra peteo ngono. Mau ora diwosi ngono njenengan. Gai Tak was. Ngene ya, Jung. aku diutus karo sapa? Silo hatiku. Silo Hati Kromo ngupati tumbaling praja ana ing wana. Ngono. Kang Mas itu paksa. Napa panjenengan tega mentala ninggalke kula? Kamangka awake dhewe iki lagi manten anyar lho Kang Mas. Ya tega ra tega wong iki perintah kok. Aku yo kudu Terus aku mbok umbarke nganggur ngono. alah engko tak tinggal sak trip. Tak tinggal paling seminggu. Kang Mas, Ora apa-apa ya. panjenengan kok nggih tega. Aku jane yo ora tega wong ayu. Ning iki kabeh jejibahan sing kudu tak lakoni. Ngono ya. Apik-apik. Wis nang omah sing apik ya, Juk. Panjenengan ingkang atas-atas nggih Kang Mas. Iya. Juk. Kang Mas, Paringi sik arep ngadoh lho, arep ngadoh barang kowe. Sayang. Ora apa-apa ya. Wis resmi. Aku budal ya, Juk. atas-atas nggih Kang Mas. Iya. Kowe metu Silo Hadi Kromo teko. Teko. Tanjung Tanjung. Sepet-sepet sawune entah tak empet-empet saya ora betah. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa melok metu aku. Kowe iki wis golek upati kono jangkrik nang. Wis lunga, wis Kowe iki lunga. Tapi engko metu neh ta? Metu neh. Lah aku metu ngono kok. Iki aku tak gandrung iki terus kowe iku teko. Oh iya. Kok sing suwi cian tak kode Kowe langgar lampu ki pepet mati. diselentek ngono. Yo iku lagi metu. nyuwun pangapunten Kanjeng Suwe Adipati. anggonku ngenteni wektu kahanan kang kaya mangkene. Yektine apa kowe ora krasa yen aku tresna karo kowe Sri Tanjung? Matur rumiyin Kanjeng Adipati kok rawuh mriki wonten wigatos menapa Kanjeng? Ora tak selaki yen sejatine aku tresna karo kowe. Mula Panjenengan kang saka kuwi kowe kudu manut coba ladenana tresnaku Kanjeng ae. Adipati panjenengan menika mangertosi kula menika garwa abdi panjenengan patih panjenengan lho Kanjeng. Sing itu ya jablok petek. Ora gelem malah tawa. Aku malah gak sida merangsangi bareng roh mlakune ngono kuwi. Lah mengandung bebek. Lah piye to nek ketoprak iki? Ya mlakune ki ya sing sikile rapet terus rada jinjit-jinjit. Kula mboten tresna. Lah ngono lho kok iso malah Kleru ya. kono ane dijokne. Iya. Manut wong ayu kowe timbang ngono rantaku. Kanjeng, kula menika garwa patih panjenengan. Ora yen aku tresna karo kowe palango bakal tak lumpati dadongo bakal tak pedhot yektine aku mung tresna karo kowe. Kok ditutup pilare? Nyapa kok malah mbok tutup lho. Aja nggo dolanan, aja nggo dolanan iki. Ayo wong ayu manuta marang pun Kakang wong ayu. Mboten Kanjeng, kula menika sampun Ki, ki, gadahi ki, ki, garwa. ki, Kula ki. menika garwanipun Balonku. Ora. Kan mbok sambung rono mriki. Ora. Gak nyambung mau. Ora beda ceritane beda. Aku ngare ra tau kopraan lho, Mas. Ceritane beda. Oh, Pak Joko rewel kok nyapa ngau koprak. Iki ketoprak kontemporer. Oh. Sabar Mas. Apa di? Hari ini Setu, Mas. coba ganggu. Enggak. Aku bersumpah
Iki lho. Akan kubuk. Ayo. Oh, iki lho. Wah, Ora mbok isin. muyang. Ora isin ya ditunggoni anake. Akan kubuka. Iki lho. Enten pisan teh. Iki lho. Pak Lurah enten kamar kosong mboten? Alah, ki apa? Iki lho nggo ngurusi cah sitok iki lho. Kono latar kono los. Wong kok iso. Ayo manut. Yen ora manut aku cara halus iso ning cara kasar aku luwih iso. Sliramu bakal ndak ruto paripeksa. Duduk. Mboten terus Duduk. dateng panjenengan. Kok tak oyak-oyak ya toh. Kowe teko. Ya, Terus kowe metu kene to. Kowe ku terus kowe tak nek aku digandrung karo iki kok mbok ajar. Ngono ya, paham ya? Manut. Mboten Kanjeng. Sanah aku ngomong. Darwati panjenengan patih panjenengan. Kula mboten saged ngladosi napa sinten. Kudu bisa. Aku salah sawijining narendra sing menang nepak bun-bunane wong sak negara. Apa karepku kudu mbok lateni? Latihan kapejahan kula mboten saged ngladosi panjenengan. Manut ya. Mboten. Manut. Mboten. Manut kowe kudu manut. Manut kowe. Tanjung. Kurang ajar bojo sampean. Kurang ajar lek. Ora nyono, ora ngira. Nang ngarepe motoku kowe wani nolak adipati. Ora. Ora iso nolak lho. Ngono. Wani iki lho, karo tak kon gelem tumindak. Sedeng. Hah, kowe kudu tumindak. Aja. Iki. Bojo. Tumindak sedeng. Sedeng. Kowe Piye to iki? ayo piye kuwi? Salah ya ngejak wong goblok. Aku ki ora entuk Ora. tumindak sedeng ngono. Heeh. Kok malah mbok kok tumindak sedeng. Piye to ta iki kok? Aku iki los kok. Iki ajaran, ajaran. Kok main ajar nganggur. Ngarepe motoku kowe wani Ngarepe tumindak motoku sedeng. wis wani. Iya, iya. Marai aku wis iso. Aku acting. Iya Mas. Ngarepe motoku kowe wis wani tumindak sedeng. Mboten Kang Mas, kula mboten tumindak sedeng. Lah iki mau sing tak delok apa polahmu kaya ngono? Mboten. Lho, kok muni mboten-mboten. Aku wis delok kanggo mata kepala kok iki. Mboten Kang Mata Mas. kepala. Lho iki lho sejine ya, Neng. Ajar wis suwet. Kang Mas. Orang toko. Oh, Kang Mas. Ora kena digawe becik. Mindak sing kaya mangkono. Kang Mas. Kowe Yang mbok muyang. mbok menawa iki wis dalane, aku kudu pisah karo kowe. Aku wis ora kudu wek bojo kowe cerita. Duh, ajar sih. Kula Ajar. menika bareng matur sekedhap mawon. Estunipun kula menika badhe pun gonjang kali Kanjeng Silahati Rama. Ora. Namung panjenengan menika kula tresnani Kang Mas. Ora Namung panjenengan kula tresnani Kang Mas. Ora percaya. Kula ente tresno dhateng panjenengan kula boten Anu sik tak bukan. Aja ngono. Iki lho kok darah Nolak awakmu tetep nolak. Ora iso. Edel. Aku ora percaya Siti. Mergo aku wis delok. Situ bangsa. Aku wis ngerti dhewe tadi. Menika boten leres Kang Mas. Estunipun Kanjeng Silahati Rama badhe gonjak dhateng kula Kang Mas. Sampean Terus sikarane nyomuk. apik. Dur kowe saiki nang ngarepe motoku. Tega nglarani atiku. Semurut tuh nangis-nangis, Met. Semurut tuh nangis-nangis. Dadi karaktere. Tancuk. Ora ngono Aku ora percaya. sapi kono. Nangise rada semu-semu dimpet lho. Aku ora percaya Tanjung. Ngono. Tak tambahi 150. Kowe ae dan ngono lho kaya aku mang. Tanjung, Kang Mas kasinggihan. ati iki Apik-apik. ora iso nampa kowe dadi karepku, Tanjung.
Kowe luwih becik tak pateni. Kang Mas. Tanjung Sangkal. Golek apa? Iki golek apa? Aku mau nggawa ta ora? Ora gawa. Wong kowe iki ora gawa kok iso. Kudune nggawa aku. Si, gaman si. Gaman, Ci. Malah Gaman, turu. gaman. Ya gaman. Gaman. Bunuh ae. Karo rada nangis-nangis, Met, rada nangis-nangis. Tega ora tega kowe kudu mati. Kowe wis ngrusak kapercayaan. Kang Mas. Mbok menawi panjenengan boten pitados kalih kula. Monggo. Tanjung Sangkal menawi badhe pun pidana pati Kang Mas. Wis dadi unimu ya. Nanging paring matur. Piye? Saderengipun pun pejahi kula badhe tugas Kang Mas. Kowe ngomong apa? Wong cetha ya aku ora paham. Urung ngomong iki. Lah kok to? Nangis, sedih. Saurunge tak pateni. Arep kondo apa? Kula badhe tugas. Mbok pilih mangke getih kula anggon to banger. Kene lho saka kene. Saka kene lho jiwe. Lah, Mbok pilih getih kula anggon to banger. Ateges kula menika sampun tumindak sedheng. Laras ingkang panjenengan ngendikake Kang Mas. Yo. Nanging Piye? kosok wangsulipun. Mbok pilih getih kula anggon to Arum. Ateges Tanjung menika tasih suci. Namung panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas. Namung panjenengan ingkang kula bekeni Kang Mas. Surasa kakek ngomong kowe. Tanjung. Sandangane wong lanang iki ya wong wedok. Yen wis gawe gelane ngatiku, apik gerakan. apa wae bakal tak trak. Apa wae bakal tak pateni. Aku wis rumangsa ora iso ndidik marang bojoku Tanjung. Mati kabeh. Ya Allah. Weh. Mas, kae dalang, ora melok cerita kene. Ngapa mbok pateni? Sing dipateni iki kae gak melu. Urip nek. Mangga ya. Mangga lho. Kamu gak mekas. Anggondo arung berarti iki ora tumindak sedeng. Sedeng. Nah, ayo. Saiki diambu getih. Jambung. Arum apa amis? Nek arum bener, nek amis berarti salah. Salah. Diambu. Gak nganggo. Oh iya Mas, Mas sampean sukane ngek, Mas. Nggih. Wah, ora tau toprakan ya. iya. Tanjung. Apa aku? Lah arek ambune ki arum apa banger? Kaya ndok. Masuk angin kok Oh, Tanjung. ya aku lho. Mau sliramu kondo. Yen lu diramu gondo arung, kowe berarti ora salah. Loh, Tanjung, tok. Tanjung, wong ayu sing tak tresnani. Jebul lu diramu gondo arung Tanjung. Omongi lho Mang, padahal tak omongi iki lho asline ra salah. Mangga tak bisi to, iki lho ra salah. Ora tumindak sedeng sing salah isi lho dikromo le. Lho dikromo ta? Iya. Kowe, lha kowe kita di sapa? Lah aku wong delok. Oh, malah kaya sombe. Wah, ayu. Tanjung. Jebul kowe ora sedek. Jebul kowe ora salah wong ayu. Dadi kutha Banyuwangi. Heeh. Ya Allah, bapak lho.
getihmu anggondo wangi yen ana rejaning jaman nek ana rejaning jaman iki bakal tak jenengke desa butuh Banyuwangi Banyuwangi ngono lho Banyuwangi alah bakal tak jeneng desa Banyuwangi terus tuk ngono bakal tak senengno desa tuk Banyuwangi sik Banyuwangi nek tak senengno desa Banyuwangi sampun toprakipun Sampun. sae nggih Nggih. wah mbok menawi wonten kirang trep lan kirang boten pasipun Pak Joko Marsilo nyuwun pangapunten nggih to Mas iki lho wis bar iki lho toprake bacutan ya iki bajutan toprake wis bar ayo Atek